Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah? Apik kabeh ya. Dina iki ayo belajar basa Jawa ngenani bab tembung campuran. Ayo bocah-bocah, apa sing diarani tembung campuran? Tembung campuran yaiku tembung loro utawa luwih digandeng dadi siji lan duweni teges anyar. Bocah-bocah, tembung campuran kuwi wernane ana loro. Tembung campuran wutuh, tembung campuran tugel. Tembung campuran wutuh yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji nanging ora nganggo ngurangi jumlah wandane. Tuladha, aku diutus bapak tuku rumput Jepang. Nah, iki keterangane rumput Jepang kuwi tegese dudu suket saka Jepang. Rumput Jepang tegese tali rafia. Tembung campuran tugel yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji ya. Nanging tembung siji lan sijine wis ora kena dipisah-pisah maneh lan wis nduweni teges anyar. Tuladha, awake adikku saking kurune nganti kari lunglit. Keterangane yaiku lunglit asale saka tembung balung lan kulit. Lunglit tegese kuru banget ya. Lah cukup semono wae bab ngenani tembung campuran. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, ojo lali sinau lo bocah-bocah. Ora oleh dolenan wae, sinau seng tenanan ya supaya dadi bocah sing pinter ya.